Nggih wiwit Kanjeng Gusti Mangkunegara sepisan utawa Pangeran Sambernyawa ngantek tekan pitu. Niki yen jeneng putra Kanjeng Gusti Mangkunegaran utawa putri Gusti Mangkunegara niki ora wani nganggo jeneng Gusti. Ngoten e. Lah niki kula ya wonten dasare kula ramen telang-telung golek pangertosan. Lajeng wiwit Mangkunegara pitu, lajeng wiwit putrane diparingi gelar jeneng Gusti no Mangkunegara 8. Lajeng pirang langkung ngajeng Mangkunegara 9 niki. Ajene mung matur ngaten tok. Lah upami kula direkam yen perlu nggih. Menawi perlu nggih. Ditimbali mung pasti kula sanggup. Kok ndredeg utawa wedi mboten. Wonten dasar ibu. Namu jeneng kula ora ngelak-elak Mangkunegara. Menawi udusi nuwun, iku ora bener yen sing duwe hak jenengke Gusti iki sinuwun. Wong kono dudu kraton. Prabu mau bosane tengen cerita wayang lan liyane. Upama dia arteke kraton, kono klebu kraton teluane kene. Ora menang re, sing menang re kene. Ngoten lho, pangapunten. Ah, cara ngoten. Margi kirang langkunge prajanjen Giyanti wektu Mangkunegara siji jumeneng Kanjeng Gusti ing taun 1757. Niku sampun wonten. Wonten sumpahipun. Siji ora kena nglunasi nyawa. Loro ora kena gawe beteng. Telu ora kena gawe alun-alun. Papat ora dikeparangke lenggah dampar. Lenggah dampar itu? Dampar, artinya dampar itu palenggane palenggan sing ora nganggo lambaran asta utawa sendenan jenenge dampar. Nang sawu ya. Bumrai kan sok mriki banter soal piye. Menika sampeyan pun dampar kok palenggan sing mboten nganggo lambaran asta utawi sendenan ngono dampar. Aten mriko. Nanging dikeparengke lenggah jajar karo sinuwun. Sepama kaaturan mriki saged jajar karo sinuwun lenggah. Asan lho. Ngermin. Nah, namine Prajanjen Abi Praya. Ini prajanjen ini pun. Naminipun, no, Prajanjen Abi Praya menika no, duit panembahan Senopati Mataram Islam Setunggal. Menawi ngajeng pura Mangkunegara niku naminipun pamedan nggih gladen perang sanes alun-alun. Asan. Lah pamit kula sakniki dayeli. Saiki nek ringi nah monggo alam kan beda. Wis alam republik. Wonten kula ngertos yen lebet sakniki enten petingin. Apa lho nek ringine kangge kalah kula yo kudu siap iso siap cerita to nggih. Wonten kula ngertos. Menere badhe mlebet kamare Gusti Heru. Ale mriki sing nggih garasi montor kula ngertos. Nang kula menawi Suro nggih nderek mriku rumiyin. Padahal pang wiwit Gusti Heru pun kemendhek. Samire nggih paringi sesuk kula simpen. Mereka mungkin dari mereka diguncang ke wegah numpak nopong wegah nyatakan di tirakat ke mereka pun melaku dan kelingan-kelingan terus balik kota ngalah terus lorok gereja perubahan ngulon apa tekan rangkatnya sajam kelingan-kelingan mereka ke mereka
kampi itu seprapan, kampi itu pun badi bidal, bidal kumpulan kampi itu putus seprapan tengah wolu, ke bidale kanjeng Gusti yang jauh ke jam wolu sore, mubeng. Wong ngantos era Kanjeng Gusti Mangkunegara 8. Ini kalau ben iki balik mele. Menika menawi mriku amargi dudu raja, dudu sinuwun. Oh sing sing pendharan malah ngarep, sing dhereke mburi. Ngoten. Asi pusaka mburi. Sing pendere malah ngarep. Nah, terus sing sak menika Gusti Jiwa di Kanjeng Gusti Mangkunegara 9 ngirang langkungipun nuwun palilah mriki, terus pusakane ngarep, pendere mburi padha mriki. Nuwun pak izin mriki. Nggih. Mbah ngertosi ngarep.